Oh. Oh. Yo. So. Titi wajinipun bakul pentul jejogetan wonten sonten mriku men anto. Budale prawadya bala os agemrang tumuju ning talaga swara cambukan titir kaya ing antariksa patut samahan dikmat ampirat rata tenawa krip budale prajurit kuda wis anggeprang lumayu nuju palagan swara cambukan titir kaya ing antariksa patut samahan ampiran rata tenawa ini digoreng Pak Susi. Mas Bimaya matur nuwun. Mas Kirun. Kanca-kanca saking Panggung Rejo matur nuwun rawuhipun. Asih. Krimping budale prajurit kuda. Wis angeprang manuju ning palagan gawa cambuk amitir kaya ning antareksa patut sampeyan diman angruda-ruda denawa yuk kuda budaya ayo Mas Odik. Aturan pinarak Mas Odik. Kuda budaya Mas Sutres asli Jawa Timur. Oh enak lho iki. Sing sayo. Abe mulya Mas Sutres. Lho niki panjenenganipun Mbah Lurah Banaran. Ayo titit. Ketayangan yen awan doyan mangan mong krisian yen pengira bisa turu among tansah mikir marang sliramu wis suwe pisah nembe saiki ketemu lagi sayunya dao aku dimen mari kangen watone sira sumanding ketayangan yen awan doyan mangan wong klisi ana yen dalu tan bisa turu ampung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah iki ketemu lagi wong
Yo nongger. Ayo Siti Wanjine kuda budaya. Ayo le arasa. Lo onta ping prawanyo nok ge pakuasane lelampahan ayo gerarsa lelampane pun gugur gunung Wah. Ayo kanca gayahe karyang ning praja kene gugur gunung tambang gawe sayuk rukun bebarengan karo kancane bela lan legawa kanggo mulyake negara siji loro telu papat maju papat elang akeh enggal ora abunge kolo besok Paris kolo besok Paris kolo besok Paris kolo besok Paris kolo besok ayo ger kopi Mbah Bayan kopi banyu aku lo ayo cil kancil sing ayo cil yo ayo ngapa cil yo lo padha sing ati sak lajo kala badhe yo ngalangi dening budale Sang Prabu kala sembiya Ayo samake dadi amboyong dening Dewi Sangga langit yo kula nek temen sakroning leladan Kediri malih Allah serang jero aja sakroning pangomong Dewi Sangga langit yo ngono sakroning alon kono robo manwe ya ayo padha sing ati-ati para satriya
Nyepak garos putak tak sabet sikilmu. Ayo, yo. Mas tuh bas kental. Ayo. Oh aku rambut loh. Rene ogar. Seleng aku hiber. Ayo jambang tentu kok. Ayo ger. Lok. Ayo. Rotok pinggir. Amu Jayabata. Sing barang pranyata. Gerakang kena binendut netranya pindho dawana wata ira tur angkara kang kasuwur gawe tunaning sasama yen lena kena bilahi apa nono yo budaya lok ayo ger ayo ini apa ayo gencerendit digencer rodok kena pucuk ora apa sop ayo cel ayo cel Apa aja gentian karo kancane cel ayo Mas Kaseri iya yo iki bakalane Ayo, kok nyapa kowe? Kok antri sembako piye? Apa iso? Apa tuh sembako? Ayo. Yo.
Cel, ayo Cel. Karo skucel. Ayo. Pas nocel lah. Hoi. Hei, bisa. Ayo bisa. Oreo. Oh. Hei, Satu dase opo. hei, Ayo. Ayo. Lok. Sing pas foto kan. Ayo Kang Sudin. Ayo ger om. Ayo. Oh, ayo Kang Sudin. Ya, kita sapa ketut. Ayo. Awange rada rono lho, Ger. Lho, ayo to. Mumpet. Ayo. Iki sapa adekmu rek pirun? Heeh. Iki sapa lho? Adekku Mas. Weh. Oh, lah. Kamu Terkero. Josiro angguk sungkar Nanting yudo lan wamami Ayo. Opo kakawe tara yo iki kasekten pamirengane Ayo iso. Mulai muter-muter. Ayo saben no. Ayo lan sing sabene om. Ayo. Halah kurang dan grogi. Ecek ayo. Aduh wis lepo. Sapa iki? Hirsi. Ayo sih. Apa? Denta Dut. Oh, Denta sih. Denta barangnya gegeden. Opo yo? Barangnya gegeden. Apa? Ya, oh, Yo. Ayo. Nono. Iki nono Dut. Ayo. Ayo. Nono ya. Wah. Yo. Yo. ayo ker kita sing hati-hati Mas. Maklum. Teng rone iki ron. Cilik ya. Rono mlebu. Rono. So. Sir. Ayo.
Ostiti wantine gilirane run. Apel ayo apel ayo. Apel. Yo lo. Ayo keng, dekeng. Kowe sijine iki dekeng ron. Dekeng. Ayo matur suwun Mbah Bayan. Mbah Bayan sotik. Yuk. Ayo loco lampune urut loco. Lampu. Lampu. Aku jaluk lampune yo. Ayo. Abe moya. Esek. Aku jaluk jamur. Jamur. Jamune jamu paitan. Kaya kang salah sawijine wujude godhog kates. Lho, coy. Kuda budaya masuk Dres. Bangga menika. Kok begitu ya masuk Dres. Apa bengi ya bangga minum air Oh iya. Oh, kesehatan. Yang penting air putih. Mas monyet. Ayo dimonyet. Allah. Wow. Banyak apa dik? Lukir. Sabar masuk dik. Ora situ. Ayo. Aku njaluk sate kambing kot. Malam minggu lonot. Oh, ayo panos ya. Ayo. Apa iki? Ayo masuk dik arep jaipong. Masuk. Oh. Iya. Malam stereo. Oh.
Aku jaluk Mas Kirun. Aku nyembah. Ora oleh dadi lurut. Aku ora gelem bali. Ora gelem bali. Mas Dedi. Sesuk tak sangon. Sangon ya Allah. Entit iki lebar kita ta, Pak. Oh ya. Aku nyembah Bali Mbah Karaji. Aku jaluk Mbah Karji. Ya Aku ana kata ya. Aku terno Coba bandingi kaya manggen. Orang dene wis wanci dalu. Lho niki. Dumateng sagunging para warga lan ugi para penonton sedaya. Pun kesupen mangke dalu budaya. Mereka tasih kasambung malih dumateng para kanca-kanca dulur-dulur. Para pandemen paguyuban jarangan campur sari budaya. Pun kesupen mangke sumangga saged kandharaken namirsan wonten wosing mangke dalu. Saya nyempret dobel. Arep boleh. Ya kok teni mangke Ayo santai Rod. kok tanis? Ditani sanis? Ayo man aku ndang terno Bali ya man. Ayo makan yo. Atur gunging pangkuwun dhumateng kanca-kanca YouTuber. Lan ugi sedayanipun kanca-kanca pedagang kaki lima. Ingkang siap menika andharaken penggaipun adicara wontenipun Bapak Bagus. Kayang panjenenganipun Mbak Retno. Lan ugi pun ngantos kesuwen mangke dalu wonten bintang tamu Niken Sari Gethuk. Bukan sari gedok. Sari Gethuk. Pramila kawis tara asesamdi tansah mandya bagya mulya pepanggihan mangke dalu. Kawula segenap keluarga besar saking budaya sugeng sonten sugeng amirsani kalajengaken lelampahan mangke dalu. Sugeng kondur, sugeng pepanggihan mangke dalu, sesarengan ayu kutha budaya Bapak Bagus, Pak